Mas Marjadi. Wah, ono tak kok ya nodok ya wis malah lari pati dhewe aku lari. Kuwi putrane Pak Sabar, Bos. Siap. Mudah-mudahan ndang sehat. Bagus. Pati. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wa la quwata illa billah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Ingkang kalih derek tuwi kesehatanipun Mbak Sekar ingkang kala wingi menjalani operasi. Mugi kanthi doa panjenengan sedaya saestu Mbak Sekar ingkang dipun paringi kesehatan bersarasan sehingga saged nindakaken punapa ingkang dados kewajibanipun. Ingkang salajengipun Mbak Bila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan sedaya bapak-bapak ugi pemuda-pemudi sumangga kita sareng-sareng tetunggal nyuwun manah Allah. Ugi Mbak Sekar pun sehat mboten saged balik dumateng sedaya warga RT Gangsal pun paring sehat sedaya. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Allahumma fir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i wal amwat innaka syamun qaribun mujibud da'awat ya qadiyal hajat. Allahumma rabbana syi'ad bil ba'sa isfi Sekar anta safi la sifauka sifa Allah yughadiru syakoma. Allahumma rabbana syi'ad bil ba'sa isfi Mbak Sekar anta safi la sifauka sifa Allah yughadiru syakoma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dumateng bapak-bapak saha paneman sedaya RT 5 ingkang kula sampun duweni anak kula ingkang juga operasi mugi amal kebaikan panjenengan sami saged cepet waras wiris mboten enten alaman napa-napa anak kula. Mak icep-icep ae. Ayo. Icep-icep tim gabrul kae. Jam pira? Ya sesuk udah dian. Ya. Tak ada Pak RT. Oke, Pak RT ya ana tuh. Enak dulu. Terima kasih.